ada mas. Lah sopo mas? Ki ngadani iki lho. Wong jenenge wajib jawab iki kang gue sampean iki wajib jawab ning sunah sampean salam dulu. Tapi wong sing salam ya wajib dijawab. Guru mesti. Wong muluk salam dulu. Kalau titipan ini disumpah titipan kayak Bapak Haji Joko sampai mungkin titipan salah kata-katamu itu wong iki malah lho jalu bahasa Bali pripun-pripun sing kuwi khusus sing kuwi awakmu iki sok ngomong ning sok ngomong yen mati batukmu tulis malaikat kowe pripun mas kocok awak penemu ora cetok wis balekne aku biyen mondok suwi kowe iso maca Guru Bijaya. Halo Bijaya ya ngerti iso maca. Ikra niku. Ikra. Kuwi iso maca tok. Ning kuwi rumusi sejatine artine iki apa lak ramu jeng. Lah iki. Ilmu tuwa. Iki ilmu tuwa. Saking tuwa iki. Rupane gedhi apa? Kuwi pas. Kuwi teorine Pak Jo. Teori iki. Rupane gedhi guru tepi iwak sing cilik-cilik. Perontas pontos. Ngapale nek gak tok. Loh, ini ya tanggung jawab toh. Mas Jogliti. Wilujeng dalu, selamat malam. Sematen ugi Mas Akbar, lan ugi Kang Rayi. Kang Kakang niki, Kakang. Oh, Mas to. Nggih, kula niki sik bengis. Dadi ketokno. Kono aji. Nggih, mriku aji kula. Angger aji kok mesti wajahe tuwek sik ya. Lah niki nggih termasuk Mas kula lah, kula adike kok ya padha nek ngarani kula ya Mas niki adik kula. Lah nggih. Nggih. Ini oh, ngalah kok. Pak Haji Joko niki luar biasa. Kok ngaten Mas Joko? Saya itu selama hidup di dunia entertain. Teng dunia seni. Nembe rekon muri dalu niki kula iso nyambut gawe bareng dalan. Dalane yo kakak adik, dagelane yo kakak adik. Tepuk tangan untuk Pak Joko. Tepuk tangan. Lek nembok kene iki padus ilham Mas. Nggih. Mboten lho. Dalane kakak adik yo nom, dagelane kakak adik yo nom. Nggih. Tapi jajak tunggu leh tutup mas. Nah tunggu leh tutup kan yo bengi ki luar biasa. Pripun mas? Jalan nom, jalan nom, anggaran yo nom. Anggaran nom. Lu anggaran nom ini dipermudah lagi yo nom. Oh nggih. Mengupdatekan suasana. Oh nggih. Mulakan gelah mas Akbar. Pripun? Sing rokok panasmu sinten? Mas Badar. Badar alam. Wah alhamdulillah ini. Salam taklim kula kagem nyangkut Bapak Haji Joko. Nggih. Ing pangajab dalu menika sedhako lilah. Nggih. Wonten ing anggenipun peresmian pondok Mas. Nggih. Mugi-mugi pondok anggenipun diresmiaken. Nggih. Dadosaken manfaat kagem warga masyarakat Kabupaten Nganjuk. Amin. Secara umum warga masyarakat Jawa Timur dan membawa berkah dan barokah untuk kita semua. Amin. Amin. Niki lho Mas. Niki jenenge wong ora pamer nggih ngeten iki. Nggih. Saben beliaunya Bapak Haji Joko menika kondur, nggih, selalu membuat satu sedakwan kados mekaten. Nggih. Niki ora lokak saya kebak, ora utah saya utuh, ora roboh sansaya tambah barokah. Nggih. Insyaallah ora golek ora ngentekke ragat ning niki nemokke nikmat. Insyaallah wonten swarga, wonten kenging lak. Nggih. Mula niki awake podo-podo golek nikmat. Mboten lho. Sawape saking Nabi Muhammad. Mula awake kudu bersyukur. Nggih. Piye carane bengi niki ben iso manfaat? Ya mboten lho. Ayo gak ngomong. Ngomong apa? Lah yo urus salam kok piye? Salam apa kono ngaturke apa? Ngaturne apa wong yo lagi tanggalan bengi iki ngaturne. Kok ngatur? Oh ya wis terang-terang dino makan nanti rabatan lu. Eh ngatur ke salam sih karo poro-poro Yai Agung Ing Kajang. Waalaikumsalam. Alah ambil nih. Koso waalaikumsalam. Yo assalamualaikum dulu. Eh? Assalamualaikum dulu gitu mas. Mungkin dong. Ulo salam sih. Dari awal seperti. Ulo salam sih sunah wajib. Eh? Sunah wajib. Yo sunah. Lek sing jawab wajib. Lah iya, sunah wajib di sini. Di sini wajib. Lah iya kudu diwajib nih. Wajib kudu di sini. Iya nek sunah ki dilakoni ya. Lah iya, dilakoni ya. Lah opo? Iya bener. Nek lek sing wajib kudu dilakoni. Lho. Iya ning salam ki dhisik, wong salam ki wajibe terus jawab. Lah iya.
Salam ya, Bang. Suruh salam. Sunah, sunah. Lek sing jawab wajib. Sunah kalau wajib sing harus didahulukan yang mana? Wajib. Lah iya. Ku wajib dhisik. Oh, ono kok mondok. Sik ta masing goblok iki aku kok dhek ta. Lah iki ditinggal wong salam ki yo asal. Lah iya to. Iki waduh kurang-kurang dumur iki. Ulo salam ki sunah apa wajib sing ekel? Sunah. Lah iya, sing jawab wajib. Lah iya. Sunah kalau wajib ki sing harus didahulukan yang mana? Wajib dulu. Lah iya wajib. Waalaikumsalam. Anu kene gak enak model cecek-cecekan to Mas. Lah kok apa Mas? Ki ngadani iki lho. Wong jenenge wajib jawab ki kang gue sampean ki wajib jawab ning sunah sampean salam dulu. Berarti wong sing salam yo wajib dijawab. Urung mesti. Wong muluk salam ki urung mesti nek wajib dijawab. Lho. Kok iso ngono ki? Lah iki wis salat itu ra? Mungkin. Nah, salat itu ae. Wong muluk salam ki urung mesti nek wajib dijawab. Lek wis salat iki ndek iki. Pas atakiatul akhir imamnya dengan kaya bil alamna inna kakami di masjid assalamualaikum yang gue bisa tolong waalaikumsalam kali balang member dasmu ya ini dia tak omongan ini sama ini ditimbali rene ini orang kok terus penggelenya kan yang mau ngomong ini orang bagaimana bagaimana kita memberi satu edukasi bahasa kita orang kecil dalang ini ya Pak Alhamdulillah Pak Haji Joko yang dalam mereka sakit rawuh rupiah-rupiah nonton yang selatan Pak Haji Joko kaca gitu kaca gitu dalam rangka meresmikan wit pelan mereka mugi-mugi lebih mungkin selalu nih nyapa tetap peresmian pondok pondok bersalin mereka anu Mas ini lambene rada bleset oh ini lho Mas kok iki enek mripat iki nggo nyaman irung nggo ngambu kuping nggih ngruwake lambe nggih pangucap ati nggo ngrasake tangan nggo nyekel sikil nggo mlaku lak wis ana gone dhewe-dhewe to lha iki lah kok kancane iki yo oleh sithik aku ngerti lho nek nyambut dhewe kan dhuwur ngeten iki Mas apa Mas ora iso serius lha iya awake dhewe iki bagaimana bisa menjadi wakil dari Bapak Haji Joko? Pak Joko menika, Pak Joko menika sosok pemimpin sing mandegani ketua kelompok sawit se-Indonesia. Kok ya mudeng ta kok ngerti ya? Kowe iso lho. Jenengan iku to lho Mas Akbar. Pripun? Mas kalih Mas Badar menika. Eh, Badar, Badar kok Badar ndok nyir. Ayo Mas Badar senengane mak ndok Badar. Oh iya, masuk. Mas Badar. Pak Joko, Pak Joko Supriyono, ketika salah satu sosok yang cinta terhadap budaya, nyatanya saben tahun itu anggene wangsul beliaunya di sini, meki mesti nanggap wayang 3 tahun libur, 2 tahun libur, dan alhamdulillah setelah corona ini habis, beliaunya sakit rawuh, sakit nanggap wayang, paling-paling libur dimatang warga mereka kacang sedaya libur. Loh, Pak Joko Supriyono mereka istimewa loh. Kok iso menyampaikan Pak Haji Joko Supriyono istimewa itu wis anu terjagongan to ya ngawur ya aku iso bo kene ya sing ora drabang ning kene iso ora aku kene iki tak dulur iki konsep lho desa paling unik dhewe kene iki kok saged pelapor iki biasane ning ndi nggon iki biasane esbes cor enteng iki kene iki gambar di drabang drabang tungkul ku macet iki kuwi iki nggon ada drabang iki kadang gantung ning dhuwur tone yo se aji brambang. Digantung ning dhuwure regane wis larang. Jajape gantung ning omah kono. Sekarang durung nyang batang yo sapa. Ora maido anu penyebarane. Lah kamu tak kok bawa omong nek di brambang. Lah niki to Mas. Nggih. Brambang iki giatung ning gone lapone dinyang wong. Larang. Brambang itu api-api kok gede. Iki pira sekilo larang. Payu larang. Iki gantungan yang rumah kamu sop artinya? Sop art, ngelayatnya kira-kira pegang gue balik-balik aku ke Brambang apa yang ngomong? Gak lho, gue nek balik-balik aku ke Brambang gue nek kalau walet, saya di walet gue udah gak? Gue mana walet itu? Oke, gak Mas Akbar? Manusia itu paling sempurna lho, ciptaan Allah SWT. Tapi nek gue balik-balik nih, gak lho Mas Akbar ribon? Gue kalau walet itu saya di walet waletnya ini lho, sakon wih lho, aku saya ketemu ini lho, lho
Sopo sing arep nguyur? Aja geseh, Mas. Jenenge kale keng rokok napa nggih sae kene-kene. Wo, mesti padu kompak. Kulo nggih anu akhir duet kene iki yo padha, asline koyo ngono kuwi. Oh. Padu terus jane. Sik nek niki ngelokke kulo kaya napa wae? Walet. Nah, kowe iki mun sewu. Napa? Uripmu iki kaya laler. Nek uripku kaya madu. Lah kowe kaya laler, teko mesti ninggal telek. Nggih. Mula kowe teko lu enek panganan mesti digusah karo sing diomah. Betul. Mergo ninggal elek. Elek. Nek kaya aku, kaya Mas sapa? Abar. Abar Mas Dadar. Iki kaya tawon. Kaya ninggal rezeki. Madu. Madu. Nggih to, Mas. Nggih. Mula kowe karo laler wis sik aji laler, aji tawon. Aji tawon. Lha iso. Lah tawone dhe madu lho. Yo, jajal madumu. Rumpono, kowe paling saksi nek mudun ora mung. Ngaler ya ya iki panen aku. Mula mun sewu lho. Rebut balung tanpa isi. Kalau Pak Haji Joko itu Pak Haji Joko menika. Ya ya ya, yang mana? Kok guru ngene tok iki ngomong. Ngene Pak Haji Joko. Wah, kok iso guru ngene iki opo? Jenengan lho. Beliaunya kan dari Jakarta to, Mas. Kulo niku kalih Pak Haji Joko. Iya iya iya. Ngene to. Klok. Kita itu sedulur ya. Masih Joko menika. Inggih Kyai ini yang mana? Sing di. Pokoke ning kono. Apa kok ning kono nek ora mbok? Lah piye ning ngaku batik lho Pak Joko. Tahu ya iki ning gone ora tau ndelok media sosial Pak Haji Joko ketua kelapa Indonesia. Kok paham to? Lah aku nyengin ketemu ning GKJ. Gedung Jakarta. Ngawur ning ngarepe pasar baru iki. Iya dagel. Iya lah pas main ngono Pak Joko ya pas tindak ngono. Lepas mang. Lepas mang ketoprak. Nggih. Lho. Tapi gak rusak cangkemmu. Iya. Ketoprak mbok pangan. Ku becik lho enek kelir enek mbok wis ngono. Lepas mang ludruk. Lho. Ketoprak ini kalau panganan. Oh, aku gak kira ya. Lepas mang ketoprak ning riko to. Lah Pak Joko kuwi rawuh. Heeh. Joko kok nggih lho. Kalau sapa kali anak bojo lho. Niki pas nganti dikaji Pak. Oh, ya familiar. Ya oplek karo aku Pak. Ngene. Sedara. Mau ketemu. Pak Joko nggih. Sedara siapa? Ya bener. Sik, balenana Mas. Balenana. Sampe saudara. Ketemu sama Haji tak? Lah ya saudara. Ya iya terus nih Pak Joko nggih. Lah Pak Joko nyawi. Sedara siapa? Kan aku saudara. Saudara siapa tekoke sampean ki sapa? Pak Gunding. Oh iya iya. Pak Joko niku pas nek dikasih. Nggih. Pas bader. Iso ustu ning kene. Wong lan tak kira gitu, anu mame mangane sebutuk mau. Pak Pak Lu jadi tes satu sikap pak. Kalau Pak Sujoko diparingi duit itu belum langsung Pak Lu itu 200.000. Loh, kok kayaknya itu sosialnya. Pak Pak Lu kaget toh, Pak, niki tes susu 50. Nggih. Pak Joko yang ngendikan di. Pripun Mas? Pun kesane mawon. Wah, elok. Justru kita itu lebih baik memberi daripada meminta. Loh, mau. Ya ini ketemu ning teng Surabaya. Surabaya, Surabaya makak bareng. Pas kula niku pas ning ngambu jak sikur. Lho. Pak Joko ya pas tindak lono, pas mawon terus ini gini pas mawon ini gini lah kok pas kelumpuan kalau anggar petok gue pas mangan meja ini gue mau beragas anggar petok kok mas ya iya Pak Joko ini ya tes kok kuliner. Oh iya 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 lah kok apa nih lu dulu kayak gini siapa iya pak lah kok Pak Joko ya ini semua tuh Pak Joko teko ini entah itu sebelum itu orang sakit pak kalau Pak Joko duit 500 jil ya gue kakean lo gak boleh kaget pak langsung pak ini tuh susuk 150 Pak Joko yang ngedikan pripun pun kesannya mawon jiwa sosialnya jiwa sodako ini ku gede ya pula Kyai sing ngoten niku Kyai sing hebat luar biasa punya kesederhanaan yang tinggi tapi tidak mengingat bahwa beliaunya itu mempunyai sebuah kemewahan lo sederhana ini wong sodako barang ini yang menukui orang ini biaya dicontoh pak contoh biaya pak contoh ini mau malah gua pek gua ya opo lalu pas manting antalun ngaju tuh pak manting antalun ngaju itu gua pecel aku cang papat tuh kayak satu sewu ya sampai duit selawai udil aku bakal dia ngomong tuh mas kurang tipu limo aku tak tipu pak Joko pun keselain awan kalau aku dikeroyok anu Mas sisung golek dagelan liyane ya Mas. Iki timbang ngisi-ngisini jiwa sosial karo kere. Berarti nek pun kersane mawon awake dhewe iki kok mesti lunas. Iki bojo kluthuk kowe iku nek pas nyuwun pelunasan mesti Pak Joko ngendikan. Pun kersane mawon. Bosok kowe. Remuk. Kasih nutu niku kowe Pak iso. Ono.
mula nuwun sewu lho Mas. Niki sing jarani sedako nggih ngeten niki. Nggih. Kula-kula panjenengan kok lek namung nampa berkahipun. Berkah panjenengan barokah kagem ingkang rawuh dalu menika. Amin. Kula mboten wonten walipun piyayi nuwun sewu. Duwe gegeman, duwe kamulyan derajat pangkat dunya. Iku lak mung titipan to. Nggih, leres. Panjenengan pinter lak titipan. Nggih. Piyayi duwe jabatan titipan. Piyayi duwe bondo dunya titipan. Kabeh kok mung gentenan. Pinter kaya apa mesti sok ilmune diwenehke ning anak. Sugih kaya apa gentenan karo anak. Mula kabeh menika titipan. Lah niki lho, Pak. Kudu eling, ngono lho. Ora kena dinggi sombong-sombongan. Betul. Mergo kuwi yang diarani sugih kuwi titipan lho Pak Haji Joko diwenehi amanah. Kamulyan lo disedakoke kados mekaten. Damel pondok. Damel masjid, damel musala karena pengin napa golek slamete wonten ing akhirat. Lo titipan disedakoke kaya Bapak Haji Joko. Kabeh mung titipan. Salah kata-katamu. Lho. Wong malah kuwi lho jalu bahasa Bali. Pripun-pripun? Sing tuwek khusus sing tuwek jajan. Awakmu ki iso ngomong ning sok ngono ki omonganmu kuwi mesti gak bener. Lho piye to ki? Kabeh ki titipan menungso kudu sedekah. Justru malah titipan kuwi wong ki aja sedekah. Lha kok iso? Kudu ki kabeh titipan. Sik tau kowe kuwatuk santri kene. Lho iki saya berbicara logika lho Mas Abang. Pripun? Sama barang kayak titipan, lo saya lo. Jangan titip sepeda motor mulai dicukur nomor ten. Ya dicukur. Mas Badar titip mobil mulai dibeli nomor ten. Ya dicukur. Nah, bisa lagi titip bodoh dulu yang awakmu. Kok bawa ini wong-wong? Titip lo. Ini jadi penemu kondi. Jadi pendapat aturan sesat. Ini jadi lah ngomong ini dia tak. Titip. Nah iya, Gusti Allah ki titip. Lah iya titip Pak Haji Joko dikasih kesuksesan karena amanah dari sing gawe urip. Lah iya diwene sugih ya amanah saka sing gawe. Lah iya sangu barang iki sing mbok mau titipan. Titipan. Kamu kok titipan iki kudu wae balik iki. Balik wis mbokane wong-wong. Kowe sok ben langsung balik nih. Ditakok ditekoni karo malaikat. Di sing tak titipne ning kamu. Pun kulo wene wong-wong. Gepuk gedhe cengengmu bosok. Titipan kok mbokane wong-wong to. Sing berarti iki secara logika kabeh titip sepeda motor mulai ra cukup. Jadi sing di pondok iki pondok ndi? Pondok titipan kok ngono. Maksudnya titipan iki mulihke kaya ngene iki leh mulihke iki bangun pondok, bangun masjid, kumpulke yatim piatu, sedekah ngene iki. Tegese hartane ora cukup dhewe. Ora kok terus titipan kok lah besok yen mati batukmu tulis malaikat kowe. Pripun Mas? Kocluk. Awak penemu ora cetok. Wis balik nek aku. Aku mbiyen mondok suwi. Kowe iso maca huruf hijaiyah. Ya. Huruf hijaiyah ya ngerti iso maca. Ikra niku to. Ikra. Kowe iso maca tok. Ning kowe rumusi sejati ning arti niki apa lak ra mujeng. Lah iki. Ilmu tuwa. Nggih to. Iki ilmu tuwa. Saking tuwek niku sedulur tiba ping turun jadi. Ibu iki main mondok. Aku ngaji. Ada tidak lagi ketika? Aku ngaji kalau sopo ae iki urung duwe penemuan huruf hijaiyah iki ono maknane. Nah, jare pirsa. Heeh. Ngaten, nek pengen pirsa. Heeh. Mumpung ning iki main ning bodo. Heeh. Adik kula ora nggih grup adik. Heh. Kono pengen. Ora ayo. Kayak Pak Haji Joko yang anggar ketemu ning mangan. Ditemu tak ganti jok lutuk dokter. Apa? Dokter, apa? Badoknya banter. Oh, dia metu tadi. Ngurung metu ya makanan langgar. Ngawur rame mu bener to Pak Joko iki ngene iki lho. Daginge gede-gede. Ah. Iki lawas iki ya kena iki. Lah iki lho. Lah ora iki gede-gede. Iwak pitik disok iki cilik-cilik lho. Eh. Lah rupane nek yo kaya kipas. Kipas ya. Rupane gede obo. Kaya kipas. Kuwi teorine Pak Joko. Teori piye? Rupane gede nutupi iwak sing cilik-cilik. Pak Joko mikir kepala sampe kok kaya huruf hijaiyah pondok lho iki. Pondok.
Iki versi saya. Menawi enten kreta-kreta niku kula nyuwun sampun Pak. Ini versi saya. Nek kudu iso ngaji tenan iki kalih ora nek wong pinter kudu sawu wong pinter. Wong ngerti hukum kudu sawu karo wong sing lebih pakar lebih hukum. Jadi menungso itu kudu ngati-ati. Apa nek iki ning pondok kesampone. Omong sak omong tembung sak kecak tindak sak kecak ati-ati. Panggonane ilmu agama. Yang nanti kowe kleru ngisi-ngisi Mas Abad karo Mas Dadang. Nek kene iki akeh kiai, ustaz, warner-no, santri yo pirang-pirang. Mergo ning kene iki yo tok nek awakmu elek sing elek sak rombongan. Ayo lho. Oke to, kok kulo nderek jenengan. Aja nganti reget-regeti sing jenenge pemen pasar kuwi. Nah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Terus nek kowe mau kuwi mangan kok kapan? Ngomong dulu pertama menapa Mas? Alif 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 ini kok hubungnya berikutnya berikut lho ngadek jejek tak kesing ngadek jejek manem kue ini jadi menungso kang urip ning alam dunya kudu ngadek jejek manem mbah merah gusti kang urip ing dumadi gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok yo pinter luar biasa. Ribot. Orang iro, orang iro. Kalian ada kodok orang. Cecek kau manbah marang gusti. Gusti kalau sudah datang. Kalau ketek, kalau ketek. Kalau kalau muncul, kalau muncul. Alif jurono bak. Baki bentuk ini. Meniko kalau wadah. Bak wadah. Tegese agama Islam ki orang beda-bedane suku, ras lan samubarangi ngumpulke dadi siji, ayo to nyawiji dadi siji, tetep buyut rukun manembah marang Gusti Kang Arya Jagat ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok pinter luar biasa. Nanti mati wene. Penting akeh kabeh ya. Oleh bak wadah kali bak tak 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 menikah soko tembung tak akan sulit kita hidup di dunia ini kalau kita ikhlas mengamalkan agama Islam. Ya ampun ampe kok api kayak ini omong apa kok iso cocok kicang ya ampun ini kicang ini ngaji nengdi. Yang bocah kok biasa nih kayak gini kayak sapi nih ngomong tak kalah. Ceklane kok duwen nah. Ceklane ki yo kenal. Iya iya iya. Yang tanganmu iku sing ya. Omong kok sore anu. Nggih. Nggih ta bener. Nggih Mas. Ali Bapak sak. Sak sak menika patuladane beliaunya Bapak Haji Joko Supriyono. Sak menika aja mikir sak dhewe ning mikir sak tangga. Tegese ana dawuh para winasis kulo makrobin sedekah tuku. Wah iki sing diteni. Wong sing seneng sedekah insyaallah bakal dijabahi, bakal diwi kenikmatan luar Gusti Kang Urip ing Dumadi ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa pengam kowe santri tenan biyen apa gandul sarung yai kok. Aku tau gandul tipe bareng tak gandul iku lara. Alibatak sak jim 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 menika saka tembung jimpe jimpe kuwi lara lara kuwi kesel kesel ki lumrah wong manembah marang Gusti kuwi ya ora bakal jimpe ya ora bakal kesel ini salah satu bentuk ya manembah marang Gusti ya ade ki ya ora saka awak diobahne media untuk olahraga ya media kanggo manembah. Alibatak sak jim ha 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 Kak, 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 katakan kak batil, katakan batil. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora, yen kuwi hakmu ya pihakmu, yen kuwi dudu hakmu ya aja dadi hakmu. Lati pakarti, lati pakarti kuwi ya kuwi titipan Gusti. Oh iya. Kudu nyawiji, nyawiji. Ya kuwi titipan Gusti. Iya. Titipan Gusti lan kudu nyawiji. Lah. Ade untuk hae aja diwe, aja dipangan dhewe. Contone beliaunya Bapak Joko Supriyono. Iki dudu hae dhewe yo kuwi ora dipek dhewe. Mergo dudune karo aku. Nek dudune karo aku. Ape ape ape. Ali bak tak sajim kha kho akhir. Kho akeh men sing gote kok. Iki iki anu iki go tang ngarep tekan. Yo ora tau ngarep yo di pedalke pisan ben kepenak. Kho.
kok kok iso ketemu kok kok terus perantas pontos ngapale nek gak kok kok kowe iki yo tanggung jawab to wong jenenge ajining diri iki gumantung saka lati ajining awak gumantung saka tumindak ajining rogo gumantung saka busana wong gawe bakale mesti nganggo ora mesti wong metu kuburan lah dhewe yo aku ora urusane mudin kok iso. Mula alhamdulillah mas, kesanipun berkah barokah niko sakit kecakup sedayanipun keluaripun penjanipun Kang Winulya Bapak Haji Joko Supriyono yang sama kita derek memuji mugi-mugi beliau nya nanti dipun paling panjang yuswa. Amin. Setiap wonten ing agomo dalam ing bincangipun tansah rembokan jadipun kathah gini pun bikak poro-poro santri-santriwati sampean insya Allah menika Pak Supriyono menika badhe tahun depan di bulan depan menika badhe butuhne karyawan sampai 15 apa ki tek lowo sawit sampean derek to iya lho cereng cereng acarane kowe dhewe iki kok iso kula kesanipun adol mas nggih iku natani nggih nggih rono dalem nika lak mboten kula piyambak nggih kekompakan pementasan malam hari ini gumantung dari kita dalam menyambung kebersamaan simbiosis mutualis saling menguntungkan dan diuntungkan nggih bagus siap Pak Joko Pak Joko disuruh tidak nggih.